Apa mah? Kayak dah ular kemambang. Halo. Halo. Wah, percaya. Halo. Biasa ini panggil kena. Cekapnya. Menang-menang putruna ya kaki lora bener. Apa mah? Kayak dah ular kemambang. Iku mono ular kambang. Ular kambang. Gak ular kemambang. Gimana ya foto lah? Sombong mlempet. Wis wayahe wancai jengene tengah latri. Tengah ratri. Emo, ayo le aja lali bendaramu supaya ngibur supaya cari penggalian. Ya ngono mah ya kena. Sindene kowe rene apa? Usah sempicak iki. Usah sempicak iki. Ngono maning ledes. Bosok. Mas semua. Dalam